Aja tak emplak. Ati. Iki ngomong-ngomong klambi kuwi kok daster. Kegeden. Jan wis kaya lemper kan. Lepet. Kaya ngene. Wong nandang. Gatik. Aja mbok tek-tek. Aja mbok gatok-gatok ning ngono. Aku padahal wis akan-akan ini wanita sejati loh. Pak enten saya nganggur duda-duda mboten ta, Pak? Tak pakane kono. Aja sik duda mah aku. Lah sik apa? Sik tuwek. Wis digawe mbok pateni ta wis. Kalah. Lulu. Wah iki dudane iki. Oh, iki nantang aku iki. Ayo, Rene. Ini dia. Rene. Wah, bobo melawan. Ayo gendang jaremu. Kowe golek sing sepadan. Eh, kok sik lho kok duduk menoh, bobo melawan. Jaremu ngene-ngene ya kok lho. Ribut rene-rene. Ah, ngopo? Lah lewat par rene. Lah kok nginang ini ngopo? Eh? Lah kok ndekepi susu. Oi, wis dicukur rene. Apa to waku dewe bola bali tak kandhen yo sak ndase lha kok yo gegembong tok medeni wong apa to awakku dewe sak ndase iya elik yo to dewa jawa to ku welas sono besok kapan katakan jajet lan wong ayu lagi lho mas wis jajar karo wong ayu ning wong ayu nek kanggo kowe iki gegeden kurang cilik heh kurang cilik. Ini ya nek sik cilik lho Mas. Apa nih? Irunge. Umpamatno sira nah kodho tanpa prau sasadara den pepetri nyidam sarias. Moro tanganku mbok nginak-nginik ini apa ben cilik ngono. Gendonek ngampleng wong ra krasa. Iki tangan to. Lah rumangsamu pupu. Daranku nek pupu. Ayo, kita duel mayat. Umpama aku kan takut.
ngendang kok malah ngempleng lho. Jandik mamat itu. Lagi oke pikiran. Oh. Mikirne rondo-rondo kae. Mbah nek kowe ra melu aku mbah. Boleh, boleh aku ndek ora slamet ta. Alah-alah kondo mbok di tenang wae. Nalika ni ro eng dalu hatiku. Seragamnya apik tenan, ireng-ireng. Abang nyok. Maksudnya kulitnya kayak lo. Ya, jari ini se-item-item ada yang legit. Hah? Legit. Apa iya? Alah, pokoknya se-ibet kayak. Tapi ya? Legit banget rasanya. Pahit padahal. Lah, kan sih rasanya aku. Cukup ya? Iya mbak. Eh? Piye? Menaruh rasa. Piye? Menaruh rasa. Oh, hilang rasa, ya ampun. Ya gena, kan kalau ibarat cinta itu buta. Jadi ini ibaratnya mas sakit kayak ini gagah gede dulu. Padahal. Mengkeret. Ini piye tau bucah ini? Yuk. Piye? Pacitan. Tak suh.